Aku Gundang Jagat. Aku Gundang Deut. Banjur sapa prajekung di dangtam yakso? Apa denak barang sipo? Sedeng nampu pondo ramono. Thank you.
Adriyasa Namtana Tapani Sijakaya Bakti Kandil Sarga kang undang kau nangunang hati lelanangin jagat jaguning poro dimu nangin tingemuni jebul nutut soko pangeran satu Raden Jano Satrio kang kawentar matentara Jempol orang beni kawicaksanan minongko jejering satu pranyoko orang bisa ganti patulan dan kita insan dengan awal bakal tak lukus apa kan ganti panggantan kiai semar mas menara us cukup anggar keparangan kalawan aku. Aku bakal balik kelawan kakang mas budak jagat ono yang pertapan kucangan saya kirian den niki perlu kulo jejeke tegese kok kulo nuturi pak dutom niko mboten namung pak dutom niko kekale mereka orang satrio nadian wujud satrio sing lahir dilahirke saking gunung. Nek nggih mboten wonten niku wonten kahanan kados ngaten niku ora kudu dipupus. Mongko Kang Eyang sampun paring dawuh. Dadi satriya kuwi kudu ngerti darmaning satriya. Napa paduka kelipian napa paduka sampun mboten nengket menawi darmaning satriya niku kudu bisa madhangke lelakon sing durung padhang, babati sing arumpet ngobori sing kepeteng. Lah nek sampean mupus darmani satrio paduka niku terus pripun? Beku kula den panjenengan tak rasa sapa aku iki mas sajake pancen bener pan kaya-kaya kang wis dadi pepesing rasaku iki dadi bab kang ora kaya golamun tak tindakake ngono to Beto nggih nadyan Keng Rama Ndara Arjuna menika dadi jagoning dewa cerita sing wis niku ya ditutup paduka kekali gawe cerita anyar nek cara mbiyen niku aja mbaleni sejarah ning gawe yo sejarah ngoten niku lho Den sing kula karepe ngoten niku yo Petro nggih Kyai Semar Nolo Garengan jeneng sira nggih pripun Den sabu sendak lelimbang kanthi weningnya nggih pancene kalamun para taruna utawa para muda iki ora padha jumangkah ngrampungke ruweting perkara iki dak kira nganti besok perkara iki ora bakal ana karampungan. Nah, kan kula sapa kuwi? Wektu iki aku bakal gawe lakon mumpus kang bakal durung dumati. Ayo, Pak.